Ngambaliatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh tentrem rahayu mugia tansah manjing kajiwa kasalira dumateng para rawuh sedaya kakung Sumawana putri ingkang tansah sadudahat kinurmatan. Ingkang tansah pun pinundi-nundi saha kabekti para sepuh pini sepuh miwah aji sepuh para nyayalim ulama para pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah wineng-wing suka basuki purwakaning atur sumangga kawedharaken hangunjakaken raos puja tuwin puji syukur mring Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sih berkah rahmat nikmat sehat sarta hidayat panjenengan sami dalasan kula saged maken palanganunggal wonten ing dinten pahargyan wonten ing sang punika. Tan katalumpen sholawat sarta salam kita kunjukaken mring junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang syafaatipun kita wantu-wantu benjang wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Hamradapa saking bapa pamangku gati bapa Lasimin sekalian Ibu Sumirah keparenga handherekaken netepi wajibing tali dharma tiyang sepuh kepareng hangadani tata cara pahargyan ungguh mantu punang bagus Britu Agung Prabowo ingkang sampun pareng anjatuh kramidyah Roro Ayu Ameliahu Ani ahli madya kebidanan putri Bapa Karno Ibu Partingang Triswan dalem saking Pakel Gerdu Karang Pandan Karanganyar. Para tamu sekalian nyadong sih lumuntur pangarosami bilih kawula sampun pareng kumawantun atur pangandikan dumateng ngajeng panjenengan sedaya. Awit hamradapa saking Bapa Lasimin keparenga kawula minangka jejering pambyawara pranataning adicara. Kinen samangke keparenga hangaturaken reruncining tata adicara pahargyan ingkang sampun rinakit rinunci dening kadang kaluwarga. Samangke minangka pratandha purwakaning tata adicara inggih menika aturing salam pambuka. Sasampunipun salam pambuka katur dumateng para rawuh sedaya keparenga lajeng tumuju wonten adicara ingkang kalih inggih menika miyosing Bapa Ibu Lasimin kepareng lumebet wonten ing pandhapi pawihawahan kairingaken dening para kadamban Jaka paloro-loro kang samangke kacucuk lampah dene Bapa Surata minangka panampining pasrah ugi lajeng Bapa Mulyadi sekalian Ibu Bimin sekalian Bapak Bimin nuwun sewu minangka pangapitpun pasrah pinampining pinanganten. Sasampunipun pareng lumebet wonten ing kori pandhapi pawiwahan Bapa Lasimin sekalian Ibu pun lajengaken tata adicara ingkang angka 3 inggih menika lumebeting Bapa Sularna minangka duta wimbaswara ingkang hangacarani samangke pun nganti pinanganten saripit ugi saha kadang Besan Sutrisno. Sasampunipun pareng tata adicara angka 3 katuraken pun lajengaken tata adicara ingkang angka 1 inggih menika rawuhipun Sri Pinanganten Sarimbit kepareng lumebet tumuju wonten ing pandhapi pawiwahan. Rawuhipun temanten Sarimbit pun kadherekaken para kadang Besan Sutrisno Bapa Karno sekalian Ibu Parti ingkang samangke pun kadhekaken duta caraka minangka parenga ingkang samangke hangadani
tinampining pinanganten sarimbit. Sasampunipun parang temanten sarimbit jumeneng wonten ing sangajenging ngori pandhapi keparenga salajengipun hangadani tata upacara adat gepyokan ugi unjuk tirta wening kalungan melati rinunce saha sinduran. Sasampunipun marenga temanten sarimbit kasindur samangke kaboyong kadherekaken wonten ing sasana rinengga ya sasana pawiwahan. Sasampunipun keparenga temanten sarimbit lenggah wonten ing dampar pasewakan keparenga samangke Bapa Lasimin hamapak kadang besan Sutrisna tumuju wonten ing sasana pahargyan. Sampunipun samekta ing gati sawegoing diri para pinanganten sarimbit ugi tiyang sepuh kekalih pun lajengaken tata adicara ingkang salajengipun nggih menika waosan pandonga ingkang samangkipun pratitisaken déning Bapak Muhammad Nazaruddin. Sasampunipun waosan pandonga katur pun lajengaken tata cara adat kang angka 3 angka salajengipun inggih menika sungkeman pangabekten pinanganten sarimbit dumateng tiyang sepuh kalih. Saderengipun aturing sungkem pangabekten keparenga kadang-kadang pramuladi saking Sekar Ladi Catering angadani parade catering. Sasampunipun katur sungkeman pun lajengaken tata cara ingkang salajengipun menika aturing pambagya harja wilujeng saking Bapa Lasimin kang sampun hapinilih duta caraka Bapa Sutrapsila ingkang sampun kaabit Bapa Ribut Rismanto sekalian Bapa Sumanto. Sasampunipun kepareng atur pambagya harja wilujeng pun lajengaken tata cara ingkang salajengipun menika nyebar udik-udik. Sasampunipun nyebar udik-udik katur pun pratitisaken pun lajengaken tata cara ingkang salajengipun inggih menika purnaning pahargyan. Bilih samangke pratandha purnaning pahargyan menika kun jengkaraken Sri Pinanganten Sarimbit saking sasana rinengga tumapak lumampah tumuju wonten ing sakngajenging kori pandhapi pawiwahan kinen handherekaken kunduripun para rawuh sedaya anangkep asta pratandha purnaning pahargyan. Mekaten menggah reron sining lampahing tata cara pahargyan ingkang samangke badhe kalampahan. Dumateng para rawuh sedaya kinen pareng lenggah kanthi maradi-maradikaning penggalih. Awit purwa nadya wasana ning pahargyan mugia tansah manggih kawilujengan nuwun kawula nuwun. Inggih para tamu sedaya kakung semawana putri tansah saduh dahat kinoramatan sampun samekta ing gati saweganing dherek saking kaluwarga Bapa Lasimin sekalian Ibu Sumirah keparenga purwakaning adicara badhe kapurwaken pramila kangge sinjata patulungan mugia monggo kadherekaken para rawuh sedaya hamaos waosan hamdalah waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun katur waosan basmalah salajengipun nggih menika tumapak ing adicara pahargyan
inggih menika lumebeting Bapa Lasimin sekalian Ibu Sumirah tumuju wonten ing sak lumebeting pandhapi pawiwahan. Lumebeting Bapa Lasimin sekalian Ibu Sumirah yen Cinandra hanggedhong-gedhong kuning candrana